Thank you.
Sedulur Islam sedoyo bebarengan ngurmatono maring miyosi Nabi junjungan kita Nabi Muhammad kang mulia. Ayo pro kaum muslimin muslimat cinta asam lan padaya podo niat no gone ngurmat maring miyosi Nabi Muhammad. Milo prosedulur Islam sedaya bebarengan ngurmatono maring mirate Nabi junjungan kita Nabi Muhammad kang mulya. Gendo ayu rupane ora tegas aku sange slirane wong aku eleng kembiyene sliramu tegal madyo katresnane sing tak jalo
besar sekali untuk mengikuti malam hiburan ini. Kangen.
pantarane. Dan kendak kunggon meminto sie nugroho kang kuasa ora ngerti pancobane Kang Maha Kuasa pancobaning donya maneka warna pindha pawayangan uripe ceritane manut dalang sing lakoke kahanane donya pancen werna-werna
Inilah dari kami Cahaya Rimba, Kapiarso. Sahangan teni setyon rajang teleng